Pantai Krakal Gunung Kidul. Pantai iki nggone ana sing adem-ademe lur, kaya ngene iki akeh wit-witane. Menawa oleh-olehe nang daerah kene yaiku jenenge undur-undur utawa iso disebut payak jingking. Isine ya undur-undur laut mau. Karo payak rebon. Nah, perjalananku kaya biasa, aku saka Jogja, aku lewat Panggang, lewat Giwangan, terus munggah Panggang daerah gunung medun-medun nang kene iki lur. Medun saka Panggang ketemu dalan alus iki, dalan Pantai Selatan. Nek nang peta jenenge JLS, Jalur Lintas Pantai Selatan. Kok kene iki engko liwat pintu gerbang Pantai Baron dhisik ya. Teko melu map. Nah, ngene iki kayak tekan shuttle bus sing gemandhek nang Oheha Ocean View. Nah, terus maju terus lurus engko ngedotke petunjuk arah tekan Pantai Krakal iki. Nah, iki raine ngarepane parkiran bis. Lan mobil cilik-cilik ya parkire nang kene iki. Iki jam 12 awan rodok panas. Kahanane ngene iki lho, lantene maksude tanahe ya urung ana pengerasan, ning pasir putih ngene iki isih rodok becek-becek sithik. Nanging ora ambles nek dilewati mobil utawa motor mau wis. Ora ambles mergane wis bola-bali tinggal liwat. Lah saiki aku arep mlaku-mlaku nang pantaine. Pantaine rame ngene iki lur. Yo biasane nek arep dolan nang pantai ngono berharap ya. Angine silir terus sejuk ndelok pemandangan ombak. Biasane ngono kuwi, nanging ya pas tekan pantai ngene iki. Rada panas-panas sithik. Ya pantai ngene iki lur, nek pantai iki rada panas. Udarane rada berat nanging pemandangannya ya apik. Kanggone wong daerah gunung mestine seneng dolan nang pantai. Mergane ora tau roh pantai. Lah iki bentuk pasire ana watu-watune karang karo ya jenis cangkang-cangkang. Iki kerang ya, cangkang apa? Pong-pongan. Pantainya ngene iki lur, banyune bening. Pasire putih lan ana wong mancing barang nang daerah sing kono kae. Nah, sebelah kono kae pantai Slili lur, gandeng. Dadi ini dawa ngono tekan pantai Slili iki. Terus aku jajal ngulon rono yang nek munggah nong iki sing tulisan Krakal sebelah kiri kuwi mau bayar 2000 nanging aku ora munggah ya, paling pemandangannya meng ngono-ngono kuwi lor. Lagi ana sing ngulok ke layangan bareng. Nah, arep munggah nang bukit kuwi lewat iki tangga iki mbayar 2000. Mergane nek munggah ya paling pemandangannya meng pemandangan laut dari atas. Kaya videoku sing wingi pas aku nang Pantai Indrayanti. Nah, aku wis munggah nang dhuwur, pas nang Pantai Baron juga munggah nang dhuwur ya meng ngono kae. Kecuali nek nang dhuwure mau akeh wit
gede-gede mungkin adem lor. Regane nek ora ana wit-witane ya ming angin silir tok nanging tetap angin laut panas. Iki aku njajal mojok rene ana apa nang kene iki. Iki ana ngisor wit akeh sing do turu lor. Sopir-sopir sajake. Bakal sebelah pojokan ka ana wong turu. Iki yo pantai lor njajal tak takon wong ya. Bu, derek tangkap niki pantai nopo sini? Iki niki sanak. Oh, wis pun kena serakal iki sono iki. Kok pilane wonten pantai malih? Nggih, oh. Nah, munggah mriku medal pundi? Oh, nek motor nika liwat pundi nika sik di pinggir nika? Oh, ini sabete motor nggih. Mobilnya liwat mriki nggih. Matur nuwun, Bu. Dadi iki wis beda pantai jenenge, Lur. Udu pantai Krakal. Terus nang sebelah kulon mau ana bukit semacam kaya apa ya? Jam waktu, jam matahari. Nah, kelingan aku. Jenenge jam matahari. Nanging ora liwat kene lho. Liwat kene paling nggo motor iso. Tapi nek nggo mobil engko keplater. Jadi metu dhisik saka pantai kuku iki terus golek dalan sing ngarah nang jam matahari mau. Lagi nggon sing pranti tinggu ngadem lur sisih kulon. Menawa sedulur-sedulur rene iki lokasine nang sebelah kulon parkiran bis mau. Nang kene ana tempat ge ngadem menawa nggawa kloso dhewe. Adem ngono penak nang kene iki. Angine ya ora pati banter mergane wis ketutupan bukit sing sebelah kiri kuwi mau. Oh iya nang sebelah sing tak liwati mau kuwi kloso-kloso terus payung kuwi nek gogok nang kono kuwi mbayar ya lur nyewa sekitar 20.000 nek ra salah. Saka isuk tekan sore ya oleh. Yang penting bayar 20.000 kuwi mau. Nek nong kasibu-kasibu iki malah ora bayar jarene lur. Mergane iki nggon Pemda sing gawe Pemda. Lah iki anune keterangane. Deretan Pantai Baron Kukup Drini ya, ini termasuk fenomena kars permukaan Gunung Sewu. Mimbaron mata air tempat keluare sungai bawah tanah sing berasal saka Gunung Sewu. Ini termasuk permukaan kars menurut keterangan ini. Makane pasir ning kene dadine pasir putih ya. Istilahnya wadas putih ngono kae. Ora pasir ireng kaya ya kaya pasir gunung ngono ora. Ngene pasire putih warnane.
Ya mungkin iki sing dimaksud permukaan kars mau. Nah, biasane kars iki kan nang dasar lapisan tanah ya. Tapi iki merenjul munggah ya, mungkin biyen ono fenomena alam piye ngono. Aku kurang ngerti sak tepate. Menawa oleh-oleh no daerah kene ya iku payek jingking karo udang rebon sing digawe payek lan kaya urang-urang ngono ya iwak laut. Iki nang kene aku tuku iki lor, iki sak bungkus iki 10.000 papat. 10.000 papat aku tuku 8. Jaluk imbuh siji, merkane aku pas nang Pantai Baron kae 5.000 telu lur. Tak ge oleh-oleh engko nang omah iki oleh sak plastik ya lumayan dige rasan-rasan lur. Iki 20.000 sak mene iki. Ya wis lur, tekan semene perjalananku nang Pantai Krakal ya, salah terus aku. Nang Pantai Krakal iki lho. Matur nuwun wis mirsani, sugeng pepanggihan nang videoku sing sak lebare iki.